Kaya karek kurang sumbien. Makane kuwi cangkemmu aja gagap ae. Wangono mikir Mase iki lho. Nah, gue solusine aku, Dut. Piye nek Di? Nggih tau mbok otuk, cepet kuwi engko. Oh iya ya kok lali aku. Wis sing carane to. Lah nek trimo tombok utek kene pakare to, Plun. Lah iya mangkane kuwi. Weling gak pas enek wayang ning kompleks mampir dalange Anom Surata ke. Blas gak eling, Dut. Eling to, Plun. Wis eling wis. Kae lho saenek-eneke bandar utek kukut kabeh. Lah napa kok kukut kabeh? Genah udan terus sampai banjir kaya ngono no. Apa pengen duwite kerut kabeh. Lah wong dalange lho sampai menek nang dhuwur tarup. Iya.